Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran, padha dolanan obat. Manusia macam apa kuwi? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu, rasa itu. Do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui Paduka. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Budal samrika. Ngestoke dawuh, Bagong. Al-Fatihah tujuk Ki Seno Nugroho. Bismillah. Jagone ora padha tarung. Prenjake ora eneng sing muni lah kok. Eneng dayoh pirang-pirang. Mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lala garing iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah, wah, wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati iki ayem, umure kaya tambah 10 taun ya, Truk. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Mongko ya atine apik kabeh, tur dadigdaya. Wah, jan aku nek kon momong piye kaya ngene iki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Kowe iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang rismune lenggah mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku. Waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti. Biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendhong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae, mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ki apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Kowe iki nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tuk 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 cak cak cak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok, grok ngono kok. Kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Heeh. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho arep. Iki apa iki? Sur bare bret-bret-bret-bret. Culing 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 culing. Mosok nganggo culing-culing barang. Kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara. Ndara Wisanggeni wilujeng, Den. Kakek Semar slamet kaku, Kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kakek. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya, Kek, slamet kaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya, Siwa Badranaya slamet kaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi, kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya, Siwa Semar. Slamet kaku, aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Iya ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Ora niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung nggih, Den. Nala Garing tak tampa. Tiba padha-padha Nala Garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari arang ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Raketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara Garing bekti kula nggih, Den. Ya, Garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula? Ya, Garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya, ya Nala Garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula? Ya, Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya, Truk tak tampa. Ndara Garukaca? Ya, Petruk. Ndara Antarja? Ya, Petruk. Ndara Abimanyu? Ya, ya Petruk tak tampa. Ayo, Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ora jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kenthir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae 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 ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Mbok ya ora usah nganggo edan, ora usah nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disetempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya ya, njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya, iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Ha nggih monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau, sayekti njumbahke kelawan impenku, Kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra, wis gagat bangun rahina. Ateges impen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rempulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja bodene Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati. Yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, marata aku kandhanana, aku paringana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sakbiyantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar, aku bakal mbantu marang panjenengane kakek Nayantaka. Ah. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten napa-napa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem. Morale kawula Ngamarta wis rusak, ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa, sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayom, ayem tentrem, tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane. Sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta, wekasan gesanging para kawula sami macinamatan daya dinayan, tetunggalan manunggal, sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta. Den jagat Dewa Bathara ya jagat Mahestungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhane kakekne Semar kuwi becik, ya ngono to Kakang Antasena? Heeh. Lah terus kersane kakekne Semar, kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada kedah rawuh mriki. Sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kesuma kedah rawuh mriki. Sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan Sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta. Ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara, anak kula Gareng kula dhawuh supaya mboyong Sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong Sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng ngarep, perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Ora coba kula tak nyuwun pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kagiat risang kapirangu rangkul kinempit kembit dosang reknaning bawana ing ong. Yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar, aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena ingkang bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena. Iya, Kek. Ah, nek mengke Sinuwun Ndarawati mboten purun, kuwi ana purba wasesaku. Sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kesuma? Ah, nggih, matur nuwun. Siwa Semar, nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa mboyong marang para Pandhawa sinartan mundi pustaka Jamus Lima Sada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata Negala lan Alugoro sartane Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala Gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Ngunake aku sapenake aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih, pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Ah, kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa antara. Prapting sukuning argeram kang tumingal. Ong dereng ngantos parasrami Balwacana. Kasaru rawuhipun Begawan Durna, pandhita ing Sukalima miyak kang sagung sumaya karya kagiat kang samya mulat. Ah kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora pangling. Penemban Durna sing ngrawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng, lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Iki penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Ah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep-anyes kaya nganggo AC. Heeh. Bareng ketekan piyayi siji kok sumuke pol ya, Truk. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Heeh. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek iki terus dadi sumuk. Ha iya. Ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem aji areng ngene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel aji areng kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoak. Hoak ki apa? Kirek. Wih, hoak ki kabar tidak nyot, tidak benar itu hoak. Ngono. Oh, ngono. Penemban wilujeng. Ah, iya Semar. Slamet tekaku niring sambikala. Arep aku tekan nang papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggep, ora tak anggep ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone mbiji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petruk tak tampa pangestuku tampanana ya, Petruk. Nggih. Ana kok. Wis krungu dheke. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban. Penemban Duran, Durna. Durna bekti kula kunjuk. Kakang, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe iki nek ora suudon karo aku ngapa to? Kowe iki nek ora ndek panyokra elek, bareng kok bawa elek karo aku, kowe iki ngapa? Aku tekan ndi-ndi wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi-ndi wis tak anggep penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagai napa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nekke penyakit? Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Masa pendhita kok penyakit? Ya, Truk. Heeh. Kula ya ming sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ha endo, aja nganti kecocok. Engko iki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampanana. Tak tampa sakarepmu ora sakarepmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampeyan diutus sinuwun Ngastina. Heeh. Wigatosipun dadi wuruhanamu Semar. Yen to kahanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana nggone ngrawake para brahmana winasya sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja parandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasingasamun, mahasingasepi tapa brata semedi maladih hening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora ketang amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ana ing Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ana negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ana ing negara Ngastina, mengko yen to pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ana ing Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan ana negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang yogya katuju ing nginu. Dene kowe gelem mapan ana negara Ngastina, kowe njaluk apa bakal keturutan, kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padhang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padhang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendhapa. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplae kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendhapa. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendhapa model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 tahun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar, golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrud hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikiran, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Le tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kalibawang. Cetha nek training le ngenehi kuwi le dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada mas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop-klop ngono. Apa ora gleleng? Ora mung kowe sing sugih, Nala Gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya, Truk. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora anakku ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem Mar. Lho. Kono engko aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku, terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloe kok. Kowe tekan negara Ngastina engko diobongi menyan, Terus engko nek negara Ngastina wis padhang mulih nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendhapa. Ha, karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapane kaya, "Ha engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung." Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli jajane. Mati. Terus karunge didum wong 3. 7 karung. Ha ta? Gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut aja Semar. Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wadene iki kowe ora gelem mangkat, kowe engko ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dudu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketawan pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Durna bakal dicopot kelenggane, yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, awula kowe sing tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, nadyan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kuwi pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyong ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek? Aku muni Pek apa? Heeh. Meng lirike kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan, kok arep dibumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplake menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wah. Gaweane ngumpani, tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku arep ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu lethek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane endi-endi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh, aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus sapa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 KK. Nek 1444 KK kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ora wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa e Bagonge ngapa e cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya iya iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training, sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi ro sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina kowe. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandhengke ya. Perkara kan boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Kandhane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksa iki gentone iki. Aku ning wis insaf. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk leku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe, Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iya ngono kok. Wah, heeh. Iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejar-kejar. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho, Gong, kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane neter katitet. Lho, Bagong peparange Begawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak tutke Begawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandhan-kandhanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Heh, iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah? Pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan. Negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa, rasa, rasa itu, rasa itu. Dek, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh nek ora dadi senenge. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu bagonge ditakoke. Ha iya. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sing ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang karo Kurawa ming nglabuhi lambemu mbok ya men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ha ngopo aku ora ndek masalah apa-apa kok. Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semende karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeh kuwi anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkahe amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwuni tulung nyingkirke memala Karang Kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke, oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa? Kula. Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena. Apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang ya. Lah piye kon ngajar Kurawa? Heeh. Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kurawa dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Heeh, wong sik drat-dratan langsung dijabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kurawa disemburi kabeh. Yo semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka Karang Kadempel. Yo, mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Abimanyu, apa Bagong? Sampeyan tau to pas ngelak nika kula golekke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraningrat? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kaya ngene iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe, Nyok. Wah, edan. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, Truk, ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Hon, ngoten. Ha wong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombonga. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki rak ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui Paduka. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Budal samrika. Ngestoke dawuh, Bagong. kaya uncek ngene kok nglelenge ora. Piye, do percaya ora karo aku? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Budal saiki, sendika Bagong. Aku nek ora memek ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Ning kowe ya aja meneng wae Bagong, kowe mbantuwa. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge iki jagoku kaya ngono kae wis kumandel mesti menang kok. Ayo. Bagong, heeh. Sapa iki? Aku kok kaya urung tau tepung. Lho, aku Kurawa, piranganing Sata Kurawa. Kartomarma kowe, dudu Kartomarma. Pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu, Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep mboyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong nggo mboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat, ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang, aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongen Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngopo e? Aku sing tok ajokke. Ha sampean mriki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap, begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya iya. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pak Dik. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawanu aja takon dosa aku sing arep ngundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener. Ha nek ora ana iki, apa wani aku? Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewangi karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena, boyongen Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa, sepira kekuatane anak Pandhawa? Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa? Sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap, Den? Siap, Gong. Maju. Ya. Aku mundur. Kocok tumbak jebol dadamu. Balik iki. Minggir. Oh, Gatotkaca Siwa Kartomarma. Kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Bari bakso kula wantun dengan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula terima majeng Siwa Kartomarma. Mati dening aku. Yo. Ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki karang kadempel. Bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Amun basane kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe ora ngerti critane apa? Kowe iki anak jaran mo. Hus. Ora waton iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendamu tak pecah siramu. Lena pangendamu tak suguhi ramban. Lho. Tak nehi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi panganamu to? Ora. Kalanjana wis kene ijo-ijo. Hus. Ijo-ijo dengkul mlocot. Mati dening pangkal tayoni. Ya. Ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bon angel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Ora kula niku mung guru senam e. Dadi isane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang, nun? Pengen iso perang. Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Iya. Ya ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa riki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngampet-ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning dedaratan. Tenane? Tenan. Carane ngampet-ambegan awakmu tibakno ning bumi engko rak bablas tekan jero bumi. Niki serius niki? Iya. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean. Iya. Wah, lah gleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye, Reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, Mat, ki lho. Yuk. Jedul mburimu, mburimu Reng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu Reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu Reng, mburimu. Edian bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, iya arep njaluk ndara-ndara Gatotkaca. Ayo, awas ora. Nolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dinclupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta, Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngampet-ambegan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun nggih, pun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara, sapa-sapa iso tok samberi. Oke, gempon. Ing Irikata dyan Gatotkaca tinon mapak tinon mapak Karkasuta. Hong. Empun, Den. Wis. Kun mancing teng awak. Wis. Carane mabur sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Diar kowe, Wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajah kowe sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, gleleng tenan. Ayo, Kurawa amuk Suramrata Jawa cangkingi siramu kabeh kowe. Wah, edan. Amuk Suramrata. Bajigul, bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plintheng ndasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah Dirgantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos, Durmagati lolos. Waduh, kok makslep kok ya penak banget ya Bagong kaya. Kaya ora ana ganjelan sithik iso mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel sithik iso. Kaya makslep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan tenan. Rumangsa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap-slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sak penake dhewe. Oh, Kurawa ngedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku iki gumun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Selamat malam. Sengkuni gila karo aku. Paring dikira demit kok njedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane ayo. Banter tenan. Mati aku sambat to. Ayo amuk Suramarta Jayamarta imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mulih. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mulih. Lak tonyo lho, Reng. Medune nang isor nggo pencokan sirah. Sorry, sorry, sorry. Yo karang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Oke, sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake, Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe goleka beras sak gegem. Heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni, pitik diculke ora notoli matane Sengkuni. Aja, aja, urung entuk pitik. Lho kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati, nek mung picak. Ora mung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Heeh. Ngene wae, golek gerobak loro. Terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aduh. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripan ning bumi modar lho Sengkuni. Iya iya aku tak bali. dosane iki. Aku mek pengen boyong karo bapakmu ayo. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngeparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe cah. Kowe arep nyenake Bagong apa piye? Hah. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Lho. Lho Gareng kok iso mabur? Lho, Gareng wis tuku tiket winginane kok. Padake ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketokke ndase tok. Ndase tak ketokke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis Gareng. Ak candha awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ayo? Hah? Loh, kowe iso ambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh nek nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora tumomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane Gareng balekke. Ajeng kula nganu kebaan rondo e. Kebaan rondo iki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane Gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, nggih, mengentuk sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang e. Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih. Mer. Mer. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir-marmir. Timbale Ndara Antasena. Neng ndi? Kae nang pelataran kae Ndra Garukaca, Ndra Antarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi engko ndak aku wong tuwa ora kene do ana koso malah tenguk-tenguk. Keke pripun Den? Njumbake kelawan kesago aku nalika semono, aku sago diutus neng Ndorowati. Nggih. Aku sago diutus neng Amarta, aku sago diutus neng Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun-sinuwun Narendra-narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa. Ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Yen pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka, bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo, aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih, Den. Semar. Apa niate Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh. Yo, Kakang Semar. Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayat, utamane bebrayan negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumadi saking pulo-pulo ingkang kathah, ning rumiyin manunggal dadi siji, ning saiki kok sithik-sithik geger, sithik-sithik geger. Awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pengareping para kawula, aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi duit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pengarepe. Mila awi sing ngempun nggih empun, nanging sakniki awi didandani alon-alon, dibangun supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebak ing katentreman, kebak ing karukunan. Sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedah junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta. Kakang Semar ya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan ledo tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Mongko kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok tuk Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempengi ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke, mula kula gawe srana kaya ngeten niki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu kalih punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng iso nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun adoh-adoh kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah mang ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi jejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami witados kaliyan pengarepipun, sami pitados kaliyan pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya gatekke karo para kawula. Nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti gatekke karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja ayem slaminipun Ndara.